Lir tandure Masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok mriki, Gus. Enggak, nanti aja saya dari sini, tapi gini, saya matur nuwun ya. Oke. Gimana? Nek turu ngono iku aku kadang sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun, Gus? Jadi saya terima kasih panjenengan berdua sampai sini. Nggih, sami-sami, Gus. Kami memang pengen banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di TikTok ya. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nah berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Matur nuwun, Gus. Matur nuwun. Saya kagum lah, ini saya dengan istri, Mas Adi, kagum kali panjenengan berdua. Amin. Bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur wayangan. Tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat, Gus, untuk saya dan Mbak Niken. Ini muda-muda semua ya, Sinda ini yo nom-nom, warang gono nih yo nom-nom kabeh. Saya terus terang terharu gitu loh. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih. Monggo. Kenapa? Ini terus nek nasihati wong loro kapan-kapan tak nasihati khusus. Wadah lagi aku mundur. Cuman begini Mas Akbar. Nggih, terus pundi, Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken, habis ini kita minta lagu lagi ya. Iya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang tapi tidak semua saya ngerti. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini kisah potongan kisah serial Angling Darmo, Gus. Yang sudah digarap gitu. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Bathik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setyowati. Tapi di sisi lain Bathik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setyowati adiknya. Tapi Bathik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setyowati. Karena pada intinya Bathik Madrim dan Setyowati itu ada hubungan asmara. Tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setyowati dan Bathik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu, Gus. Iya. Engko akhirnya piye kira-kira? Mangke dipirsani mawon. Oh, siap. Untuk Mbak Niken. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur sembah nuwun. Sekarang tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Matur nuwun wis. Lanjut, saya di sini ngikuti terus. Oh, siap. Kula tunggu lho Gus menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kali Dek Niken kula tunggu nggih Gus Ipul. Nggih. Menawi halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa pripun. Beres, aman. Siap nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dek Niken nggih. Nggih, lanjut Niken dulu. Lagu yang lagi viral. Lamunan, Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf Gus Ipul. Digarap musik wae ben meriah. Siap. Lamunan nggih, Dek, untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju gak apa-apa. Maju. Monggo. Los mawon nggih. Los dol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor.
Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo. Jane ning kene ya ketok. Ndak puas. Enggak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon, Dik. Badhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki. Gamelane bar iki musik wae. Heeh. Ya. Oke, monggo. Nggih. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyoring tamang yakti sliramu kang dadi lamunan. Yuk, gemparkan Pasuruan. Tetap di situ. Gosipul. Nggih. Mohon Monggo Gosipul. naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Nyun sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya Gus, berupa wayang. Niki wayang Setyaki Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih. Tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di Kerajaan Dwarawati niki menteri, Gus. Ah, Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, sanes Gusipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih Gus. Kagem tandha kurmat Nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Di foto toh Cah, di foto. Nggih, nyuwun. Hah? Oh itu, ya. Oh foto, oh nggih. Nggih. Mereka yo. Ya. Nyanyi mana yo? Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki los nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Pun matur nuwun iki semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Sik, ning kene sik. Nyapa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Bayo. Oh iya, kita duet. tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik lem madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmara ya? Ya wes. Oke. Yo terakhir duet yo, Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh iki. Pinates sak jame. Ayo Lintang Asmara yo. Betul ya aku kintil neh kowe kok.
Iya Yayi. Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali yo, kembali. Bobok yo. Iso bubuk lho. Makasih. Abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi undu-unduane pakarti lan perbuatan. Cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki dibutuhkan era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ayo. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis sapa wae presidene sing dadi senadyan wis ketok sing dadi sapa ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Heeh. Ndongakne apa, Truk? Kanggo Kota Pasuruan. Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun warapun gofur gemah ripah karta tata raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sekali lagi, Dik ya.
pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ora mung ana ing TKP, ana ing lokasi ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono terus. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya iman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan nganjuk ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah. Ah. Mula ayo iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Ah. Sepotono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Terus. Maka
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Nike. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Suwe ora jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamune dicampur tomat. Ya ta? Suwe ora ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Ya. Suwe ora jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Suwe ora ketemu pisan I love you too. Kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu Nggak kamu. mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu. Kenapa? Salaman bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana karo Saya saliman? di bawah tadi loh. Lah gimana toh salimannya Yang tadi? gini-gini. Saya gak ketok wong-wong loh Mas Garai. Ngene loh. Piye ngene terus oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh toh. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong dang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan piye ta? Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Oh ya seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah. Ayo salam dulu ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan deras, aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning enggak apa-apa tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Ya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ralekane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya ta, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan iki mesti aku geding aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh.
Di live streaming loh lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan Dek Niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malih KSBB. KSBB apa? Kalingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to. Sing uwis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Ya. Dil ya iki. Dil, setuju apa ora iki? Ya ya. Aja gawa nenti-nenti. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri gitu. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umum ning kene iki selawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei solawatan, Dik. Upama sampean solawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono? Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora? Iso. Oh, iso ya. Iso. Aku nyuwun mic-e agak dibanterkan. Ini, Mas. Iso madok iso mik iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Solawatan. Iya, salawat apa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bar solawatan kok cium itu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan ya enggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Upama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Hah? Bedet. Iki getingku ya angger cedak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Mosok mendadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul mumpung ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Oh lambene.